Asli. Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske kanthi mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpuke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Ya. Ya, ngentekke es degan. Gong, mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndedit kok ya cedhile ra jamaah. Sangoni Ndara Kresna 500 kok belas orang kei aku. Tak mau ya Truk, degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Menjajal kepruk ning matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramarta, Suramarta. Blegek kekugek sadulita. Mel. Ponokawan Bagong, padha rarjo sak praptamu Ponokawan. Ponokawan Bagong, padha rarjo sak praptamu Ponokawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yayi Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng bae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong kira Beda karo gane dhewe ya, Truk. Ngomah kae ambune mung telek wae. Kene iki kraton iki ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali Sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong dalem padha kanthi rarjo sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan ing Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ming pangabekti kula kunjuk Sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayogak nunggunmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kantong bolong Kodara Raja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong Kodara Raja sapraptamu. Mengetunipun Sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Pun. Yo tak tampa pangestuku tanpa nono. Ngene nggih sangat anggen kaum ndadosaken siji Mas paripe. Wah, kowe kemon kami sosolan lambene ra. Petruk kantong bolong Kodara Raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa prayogakna. Nun nggih. Bagong. Nun Padha kanthi raja sak praptamu. pinanganing kawidadan ing Sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ning pasantosan. Petruk Raharja Petruk. Ndara Pati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjuk Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih. Bagong padha raja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Iya Bagong suwe ra ning nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing milunggan kula tak nyelake nggih. Iya. Pun panen apa? Wis Napa? telo Wah, cocok kuwi dibakar. kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ora rasa nesu. Kowe ora Dipun sekecakaken nggih Ndara Udawa. lho kuwale. Oh nggih sing. Disekecake Bagong. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawi kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten tepat kula nggih kula munjatur sapatuko sanata. Ora dadi ngopo Ponokawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking karepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan
sira Panakawan sowan ning Project Ndorowati. Ngeten jeneng. Karang Kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petro? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Lah critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki mado cengengesan ora. Padahal Semar iki ora salat kok, Semar iki salat 5 wektu malah ini. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau digoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun nonton bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali bakon niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do mundhangi kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kliyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngeyup teng musala riku. Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa ya arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong piyaine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan persis plek niku tenan. Ha kula ning karo Bakung nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sisi Bakung kaya rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik omah, entene ming teng kamar tidur tapi teng Patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali bakon kaya di anak tirikan. Sing dilela-lela ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk nggih. Lah terus ditanteng karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki kok nek bapakmu nganti lara mongko kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun engko Net, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki, nggih niku Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe, nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok, Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndorowati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndorowati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek.
Ha bingung to. Ha wong ming kere arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone jepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Dwarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Dwarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti sendari wis diwengku Ndara Abimanyu, putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kantong Bolong." Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kantong Bolong ora. Ha sawarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampean. Nggih mboten? Iya takoni. Lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu sinten? Endang Loro Temon. Petruk dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat. Iya Petruk. Napa leres asmane Endang Loro Temon? Iya. Asmane Endang Loro Temon, jenenge Endang Loro Temon, lek kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kangsen karo Semar. Ora Petruk, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dawuh karo Endang Loro Temon, bungahku tanpa upama. Mila saking menika Bloko Suta kemawon boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Mila kula ngebon-bon enjangan jejawa sonten. Jejawa sonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis gawa angkutan ta ke. Heeh. Gawa apa kowe mau? Tosa. Mantan putri kok diangkat kaya areng ngono. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi ruba, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kaku kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu brana picis, waton dudu mas mutiara hargya jamrut hergeni, tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun kena ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi, ya ta, Kang? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng kok. Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake Kakang niku kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung. Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Loro Temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara Petruk. Endang Loro Temon didhawuhi oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya Petruk. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro Temon. Heeh. Kuwi gatine dawuhi karo Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro Temon. Sebabe
Sebabe sing rawuh sing Prabu Mandura arep mboyong ngindang lara temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara padake rono. Pranata cara lek ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng tok saut ya ngopo. Keparang matur sinuwun, sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petro. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Indang lara temon bakal didhaup eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Neng ngeten sinu. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadhang wong tuwa sak donya niki arep ndhe anak lanang utawa wedok, anak esuk iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Pak. Nggih, arep niku anak sampean angkat. Ning konsep nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih, terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan ndang lara temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa lho ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur Iya, piye? saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning Ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon. Pekok kencir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar. Nah ora Lesmana ora bakal kelakon. Lah niku mergane Lesmana niku rada selip. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya petuk. Wes, sampean sinuwun Darawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Jawi kula tak nyuwun besa, napa mboten sampean mboten kewirangan. Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye nek labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek Senin niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adi kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi mutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngoten. Dadi sale iki dodokane engko sik.
Ah ngopo? Angger dak-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggalih ora sak penake dhewe. Ngoten. Arep Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe, merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lahir tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku marmisa. Iso gayuh kanikmataning lahir ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lahir mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki? Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono. Omongmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petok, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo. Wis karemu lah ora usah melu-melu tanggunge, ora usah cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning Sinuwun Prabu Duryudana dawuh kalih Endang Raratemon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep mrego-mregoni. Nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake Ndalatrema dhateng Bapak Semar didhawuh karo Endang Snek anu Bambang Snek niku ateges sampeyan nuwun sewu lho kula mboten ngarani ning jebul kula iso ngarani ra ketang minta batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya niku parah niku fatal tumrap kula. Wis pocokan maning jajalan sekretaning bawane iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tampet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamat dening wujuding Bagong, ming atase Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa, Bagong? Mantul ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, ora usah melu-melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya toi pati kok, Tru. Ora usah semelang nek ming duna-unekke ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unek-unekke sik kok. Ngapa kok nagih? Aku sing utang wis santai kok. Kok wedi ora? Rumangsane. Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak ning jaba ya. Nang jaba ana, minggat sican kono. Ora wedi aku nek ming ijen kok ya. Tinggal tenan kowe. Tinggalen. Rumangsane ditisik nggo aku kok. Oh iya to. Ana aja mulih sik kono. Dumeh jonggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kono. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki apa to? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkar kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Panjen kepala nyata. Gadewa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngiyas karo utusaning wong Ngastina. Pancen tak sengaja kowe arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin
Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak, niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho. Nah sampean arep jajar karo Bagong. Oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamune anak ratu anak omah anggere kendir ya kendir ngono beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Tur sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sian, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wurantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang nyakun, duwe kewajiban kudu sambaya ngendang loro temon. Mula sampe ngerti palanging Baladewa. Rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Kowe saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkat dadi mantu ratu iki ora melek mripate kon ngilo karo jengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengele. Mangjat kurda sruma bangga. Edian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean unek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sapenake ngunek-unekke bapak. Awang kowe bapak dunek-unekke ki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele. Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Bol arep dutang sapa nek ora bol? Jijiki. Koko Prabu sampun mangke malah mindak mboten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndonjowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring. Kowe nek ora jamak-jamak.
Bagong edan tenan. Hah? Pirang tahun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing kok janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayaran. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau neke. Tau neke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni kowe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wah sing ngene, rasaku kan gunung tanpa guna. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku yo wegah rembukan manungsa dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa kowe? Sapa sing cilik gedene iso ngadetene Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetane Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Ayo sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo boyongan endang lara temon. Oke, metu Jawa ora ketitawake perkara pati-pati. Ora cah edan ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku mung gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak tek siut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng e dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Barbudi Bawa Leksana, Lilaing Brana, Iklasing Picis. Tegese piye? Alah, mbok ora sano. Ngene lho semelangku ki. Ngene aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangoni nek. Lho, kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ora ana sing nggo tuku apa to apa. Wah, makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Engko ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petromu perang anti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Biyen ora tak tukoke. Panggere wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, men. Nika sapa ini kok limbuk kok matane abinge ora jaman-jaman. Beleken apa pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan metu njaba Bagong. Nun niki nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba, ampun. Ben gek kagungan putra ya nemtoke jero. Ngawur kowe. Nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah iki. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta
bisa ngeni maya Wisnu Pratenta Gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu ta kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka aku wis weling karo kowe to Le kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson wong nesu iki ora apik nek kowe muni-muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kowe janjane tok goleki apa men do ngerti nek wah Bagong wani wah Bagong kendel ngono to terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane kowe ngerti ora Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan Begawan Durna Patih Sengguni Dursasana kabeh ning negara Ndarawati mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa lan Kurawa saiki wis budal goleki kowe karo aku ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe urip nek menang Kurawa kowe karo aku modar tur truk muni pisan iki kleru ora truk kowe tak takoni kowe urip iki wedi mati wae hah kowe tak takoni saiki Wangsulana kowe urip iki wedi mati nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe percuma kowe tau diwejang bapak ta Tru hah wong urip ki dagang tuna andum bathi bathine nek bathi-bathine sapa sing didom nek tuna sing dibakul apa wong urip ki tanpa pawitan kowe tau ngemis wae Gusti kula nyuwun urip ngono wae Gusti kula dipun lairaken rak Gusti maringi urip karo kowe lahir batin nyo kowe uripa lakonana uripmu kanthi tuntas so nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti wong urip ki sek ikhlas ngono ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone disikut kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma wis kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kowe ngapa aku sangus ngomong ngaku ayo ngaku gah kuwi rokok larang sing tok sak ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi kowe salawase ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang giri lusi jalma tan kena kinira wis kowe mesti nyolong kowe truk tak antel lho arep aku rupane elek ngene iki aku ki ra tau colong jupo ha kok ndirokok enak wong ki goe piye lah kowe juga dadi kolong ndi aku diparingi Ndara Kresna kae piro 50 apa 100 200 mundak dhewe po 500 asline 500 aku ora tok kei aku lho sing njaluk sapa hah ora wedi Kurawa ta kono bali kono kula tak tandangane aku ngesak dit 500 ora sapa-sapa ora wedi kok lho kok mung perkara ngesak dit 500 kok ora sapa-sapa ora wedi cah kan beli ngene iki sing penting dhe sangu ana mulai ana tandangane Kurawa iki piye le terusan iki perkara kowe engko ndit aku jajake ya oke siap aku wae lho ya kowe nganggere kowe mlebu angkringan aku ya mlebu ning aku sik sing mlebu oh iya kowe ning njaba sik oh iya terus nek takoni bakule aku wis mangan sik wareg aku metu heeh terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone oh iya aku nek ditakoni sik bayar sapa sing mau nek sik bayar aku oh ning kowe mlebu sik aku mlebu sik mangan ngombe sak pampunge aku metu kowe mlebu oh iya aku nek takoni sing bayar sapa aku rasa kuwatir to kowe nang kono apa lunga agena lunga aten aku kepruki bakule wis dadi sistem wis saiki kok nganggo sistem terus to gong ora rawe-rawe rantas malang-malang diputung Tru ya nek kowe bali takoni karo bapak heeh Petruk endi endang lara temon ra iso nggawa Pak ra iso mboyong mergo direbut Prabu Baladewa bapak ki ora tau nesu bapak ki mung mesem ning atine kagol
kongkon anak kok orang merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watehe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa iki ora tau mes bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan to. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Duwe. Tok dasmu ora ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Nomor loro mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditindhingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 Mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemwah dikutuki jaluki pesugihan. Apa namanya mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nista. Utama Ndeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur wis kene tandangi wong loro ya Le. Wis apa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui terus. ya ben tak niati ngomah ya mung doyak-oyak mindring. Iya, aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndidit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu truk. Ayo ditataki. Ya, Ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar Memang kon perange mesti siap. ya nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe cacing nek kebedak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu kuwi? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggana magawiya gelari rawang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyanapati. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak darani kula Mbati. Bagong. Apa? Lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Ora peduli, ora usah ngelekke aku. Iya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok maju. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming mate. Arep apa kowe? Pancen tak wangsuli.
Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa Wawarisa ora. Memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon milo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke kok piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora usah wedi to. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jigoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Tak kirim kowe kae. Wah asem ora. Tak pangan karo anakku barang e, Gong. Ora apa-apa, dosa disangga bareng. Sangga bareng dukulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho, tenan ra, Truk? Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai yo. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe nih. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Gong kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester? Kuwi nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe iki ketune patih ku kurang ajar ora men. Hati-hati lho, hati-hati. Bagong sanjake wani karo Kurawa. Lah, Ratranto ngandhake Kartomarma. Ayo oke, padhake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep belut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep dadi Kartok Paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan napak-napake ku lho manut. Wani arep Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petruk ora minggat suar aku tak kendarat dritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kathok bola. Dara Tirtanata Sagopian Gunung Tan. Wajib jajaran sekretaris bawah Petruke kok goblak-ablik kula capek tak dhewe. Gugu karepe dhewe sawake sapa sing wajib sing pabalakan. Laden hanya dua gaji. Pangeran Pati Negara Kestiya, Kadang Soto Negara Kestiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Tiwas sampean bengok-bengok. Pangeran Pati Ngastina. Tak andil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal apa-apa ning dituku. Jajal ming netek tok. Ayo, jajal piye? Kowe apa aku sing cekaning Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning Pati. Sampeyan ya kudu ikhlas tekaning Pati. Jublok jajamu baraka. Ayo. Ejian. Jadi gini. Tiba-tibaku mocrot bocah kowe. Tibano. So nganti babak kulite Petruk mengguru karo kowe selai taun. Wow, Pamel. Bocah. Bocah.
Edian. Tak entuk kalau jengking. Iki apa iki? Saka panci cilik aku kowe. Ora apa-apa Edian. Cokotke tikus wirok ora wedi. Ayo cokot. Ora apa Edian. Cokotke kodhok. Kodhok kerok ngene nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Wis kowe ora wedi. Lho kodhokku. Edian. Wis entek. Usakane sih ora. Wis entek. Aku wis paham karepmu piye aku wis paham. Durung ganti kok picing kok bleseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena durung ganti ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing ngopo. Heeh. Wah jan akeh banget iku Kurawa nganti gebrobyos. Iki urung sepiro ana sak pirangan sing urung maju itu. Ha iya. Neng tetep kudu aja wedi. Aja mamen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske kanthi mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Iya. Ya, ngentekke es degan. Gong, mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndodot kok ya cedhile ra jangan-jangan. Sangoni Ndara Kresna 500 kok belas ora ngekeki aku. Tak mau ya terus degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramarta, Jawrata panjen kanca-kanca kae. Jah kula man kalah nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah iki nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane ya kalah kok isih dinekke isin. Kalah ya kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Leh. Tirtanata. Inggih paman. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Mbok ben. Nyatane yo kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah yo kalah. Gajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa, Man.
Kula ngerti nek mung suwe Petruk karo Bagong mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati jenenganku niku kedhepe ora. Kula tonyo dadane diek wonten pamrih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ah terus Kula gawake aji-aji utawa pusaka kula kan. woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking yargo ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Nah niku. Kula entuke kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho mawon. Ah iya. Pudel kula entuk kodhok kelok. Kula betok kula templeke ulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jebret. Kula jajasila kula dibleseke tek lepah niku kula banter ora kapake. Wis pasrah mawon. Bagok. Wedek uwe dhuwur banget kejeloki sirah kula bres. kalah. Kalah kan. Kowe iki Kadang Nata. Ngerti ra? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana ki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek jala kula biasa. Ora isin. Lah, isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem kok. Panjen kandan-kandanane nyaya tenan. Kurawa sapa sing ngurung maju? Watak. Watu titikan. Citraksi Keman. maju po. Mungsuhe napa man? Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun sela. Wis Kula sing ajeng maju metoke Petruk. rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon telu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelen nyawa anu. Nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiteng neraka jahanam. Mangkat aja kok ngomong ndak aku melu asma. Aku ngeweke kowe omong ki melu sesek e. Kula aturi sumikawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjo ngakhirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrabrik Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Korsine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru ngomong tuthuk gundulmu pecah dadi papat. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe
Niki nek nganti piyai sing nonton iso akeh. Iso kan pancen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange petuk. Jualange goblok. Petruk kalah lo Citraksi. Ini bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi Nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh, do bali kabeh. Ingone ora ana sing mangan. Sing di omah tuna, ya. Turah akeh ora ana sing mangan, ming bosok. Mergo Citraksi menang. Nek Citraksi kalah, piyai semene iki do seneng. Jualange dialem-alem sing di omah ya puas. Sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh. Betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Nah, Mula Petruk wis penake ning kono ya nek perlu semuri tutuki ndase. ya. Beben sesuk wayangan meneh. Aku jaluk pamit. Sing hati-hati. Kok kaya ora weruh liting telebuk. Kaya ora weruh li gelut kok wis mulih. Pun Kok mulih? pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man, Hmm. kuku kula kandhani nggih, Man. Heeh. Nini iki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Tro, kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora sak ngono to. Sing serius to. Petro kula tantang wonten niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Pucet. Terus Petro ngomong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lha iya mergo nek sampean menang kali Petro niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Heeh. Pak Kuswati. Lho. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya ya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe Cetha ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citraksi kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon? ya ora ono. Ora ana. Mula tinimbang kula njata si Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh. Aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar, seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya. Begitu? Ya. Paham? Paham. Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbembangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wow. Ngoten lho. Sampeyan ora milenial.
Patih kuno. Kuno ya ben. Hah. Niki berarti kula Bosek, niki berarti Kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Lho, lah ngopo? Engko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura, kula tak matur sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa, nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. Hah. Oh, sesek lho dadan. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citrakswar nang ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. Iya, iya. Wila dicegati tenan. Anggere maju dicegati dun. Menggari kowe sing durung maju lho. Maju nggih. Sak madya mau lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina. Cencang jenggot kroncal.